wedok endi sing kok senengi? Mboten. Cah ngendi sing gawe renane atimu? Mboten, tetep gedhek ngoten niku. Ning kageting manah kula sumpahe si Mustika Aji gelem rabiyen karo adike dhewe sing jenenge Mustika Sari. Kagiat risang kapirangu rinangkul kinempit kaampit dosang reknaning bawana Mustika Aji kawula nuwun wonten timbalan ingkang ngadhawuh sinuwun kowe ngerti karo agama ngertos agamamu apa? Kula menawi minggu nggih teng gereja yen jemuah nggih Jumatan ngoten mawon. Tegesipun agama kula menika nasional. Kaya susu murni nasional. Ngerti to? Rabi karo dulure dhewe tunggal kulit daging kuwi siji dadi larangane agama, loro dadi larangane negara. Kuwi bab sing ora lumrah. Mula mumpung durung kelakon kowe raupa banyu sing bening. Raupa banyu sing bening glejahan nalarmu ora ariken pikirmu neng donya ki wong wadon digelar pirang-pirang kok mung trima karo adimu dhewe karepmu piye? Ayu to adimu lahir batin adimu ya bocah apik saene mboten ukur dijak rembukan ya kepenak mboten namung rembukan dijak napa kemawon nggih kepenak nika ning kae adimu kula mboten peduli ceta rampung ngono aku ratu mono ratu perkara sing sepene wonten dawuh jenengan putra Pambayun Wirata jeneng Kuseta wonten dawuh Raden ayo dina iki melu aku jagongan sing kepenak karo Seta mboten langkung sendika ngestakaken dawuh napa badhe dhateng Wandi kula mboten sangu napa-napa sing nyukupi aku ayo metu Come on.